paingan tekrungokna bule walewane. Iya. Laksana manuk lagi rebutan empan. Ari bokat kita mana apa-apa tuh. Hari konon. Ternyata ngerubung-ngerubung bocah wadon. Iya. Sing dadi aneh sing nembang wong wadon, sing joget wong wadon maning. Ya bener kuningan. Sampai kita lagi sholat asar di kusu. Duh, sampai belaratan juga di. Belaratan dah bocah. Sampai dilawan kita metusin pondok pesantren. Oh. Iya beli. Ya. Tak rungokna aku ternyata anak bocah wadon sing lagi jual suara. Oli akeh duit tak delengaken sing kadoan. Iya. Assalamualaikum Bang Ayu. Waalaikumsalam, Mas. Subhanallah. Masya Allah. Bagus teman milike siragenok. Pripun sih? Wis karuan wonge ayu suarane enak. Masya Allah kesuwun. Aja maning bangsane wong lanang, wong wadon pada seneng. Amin. Sing digawe apa indane nduk ayu awak. Sing digawe. Iya. Sing digawe apa jemang kita komang? Sing digawe aci. Aci. Aji dah apa? Subhanallah. Sing Mama Haji Samudi ini. Mama Haji Majikan Samudi. lanang. Ya, tibang loro maning Mama Haji. Oli kanggo ganti bannya dul. Ya, ampes dul. Subhanallah bocah ndi wong ayu. Pula bocah gunung, Mas. Oh bocah gunung. Ki. Ari konon ados saking pegunungan teka ni wilayah iki ana tujuan. Ya, jare dek mah pengen weruh pemandangan bari jalan-jalan. Pengen deleng pemandangan. Memang semungkin lain antara pemandangan pegunungan kelawan wilayah tempat iki bayi. Memang iki wilayah apa, Mas? Lo awakmu durung aweruh ya. Durung weruh. Paingan kini bocah ki durung weruh kini dengan dul. Ya, bakal kudu ngomong untung awakmu ketemune karo wong baik. Lamun siragi ketemunya karo rombongannya Wartono bos baso, belai siraginok. Anu nama sampean ku wong kene nih anu nih. Wong kene baget kayakin ke bocah pondokan kini nok. Oh bocah pondok. Bocah pondokan. Geng. Murid Rama Guru kita Nusela. Oh sampeanku. Iya masih nuntut ilmu. Pondok ke parek sing kene parek. Iya parek nih anak krungu anak senok jerit-jeritku ya. Pantesan sampean teka mini. Kini dalam maning senok arpan ini pedesaan. Oh kinki. Iya. Syukur alhamdulillah. Lamun bener senok dia tujuan. Kayak-kayaknya tujuan sing bakal ditempuh jadi awakmu masih adoh mungkin ya. Masih ada kayaknya sih Mas. Tapi lamun orang keberatan apakah oli lamun itu kepengen kenal doa ayu? Mangga. Sopo jenenganmu? Pula endang gelis. Endang gelis. Ki. Arane endang gelis. Ari endang iku wadon. Wadon. Gelis iku ayu. Serasi lawan arane enanan. Suwun Mas. Iya. Sampeannya siapa? Jaya Prana Jaya Prana. atau Prana Jaya bayi. Prana Jaya, Jaya Iya. Prana pada baik. Pada baik. Aran. Iki wong ganteng. Iya bayi. Sampean Kang Mas Prana Jaya wong, Prana Jaya. wong pondok. Asli saking pondok pesantren. Lamun Mas. Lamun kulane pengen mampir deleng-deleng ning pondok pesantren yang sampean noli beli. Sungguh mulia hatimu ngayu. Padahal akan niat isun kanggo ngajak awakmu tapi dewek awakmu pengen mampir di pondok pesantren. Iya Mas. Lo ya lebih bagus jadi Mas. Oli Orang apa-apa. ya pengen beru kayak ngapa konon ka Ya pondok memang sejen pesantren. sinok. Singaran pondok pesantren itu karo wong lanang karo wong wadon mega bikin parak-parakan. Oh konon. Dari Rama Guru ngomong nang Prana Jaya si Rama aja gerek kawin. Karena si Rama masih nuntut ilmu bulannya ke kita mah durung kawin do ayo. Oh sampean durung duwe rabi. Durung Durung kawin. kawin. Masih bujang. Masih pengen nuntut ilmu. Masya Allah. Wis semene ki masih nuntut ilmu baik. Tapi rasindan yang kodok. Aduh Mas. Ulane angel yang ire. Tapi kawruana. Anu bocok kudu. Aneh soten dole raine dikane peot. Sapane. Unu bocah wadon. Dia tuliannya kenang apa dengan indahnya ku. Dia tuh masa jauh tua masih nuntut ilmu. Idi si Rama beli ngerungu.
Priwe sih Kang? Sing aran wong nuntut ilmu ku langka batas usia. Alah. Cira mau beli ngerti. Iya. Ya iyalah aja maning pantar kita. Pantare Bapak Rumi juga masih oleh nuntut ilmu mah. Pirang-pirang bukunan yang apa un? Iya bener. Bayi, Dalam. rupanya awak wis pengen mandi ning pondok pesantren. Ya. Lamun iya kayak ikut tujuannya aja wadir mengko tak antar ning isun. Bila perlu tak daftarakan. Didaftarkan. Iya. Lamun sampean gelem nganter. Iya. Kok anak imbal balik ya mas. Apa imbal baliknya? Tepai wong ganteng. Dipai wong ganteng. Kayak jalukannya majikanku. Emangnya majikannya jaluk wong ganteng? Jaluk wong ganteng di siji be wong ganteng. Oh, ya masa iya dengan jaluk kakek mah. Jadi wong majikannya jaluk wong ganteng. Ya arep bagi salam kakangnya ganduk. Ayo. Kanggo majikan lanang, majikan wadon, kanggo nok neng, aa ojan, ibu Dana sing duwe dede Alea. Alea, mantan majikan. Kanggo Yayu Katmini, sedulur sing paling eman. Kanggo Kang Wartono bos baso bayi. Ya iya, ayo dibuktiaken wong gantengnya kayak ngapa. Ayo. Iya, Mangga. diajak nok yuyunnya karo nok santine. Wong ganteng ditambahi lamonan samene maning mabu wong gantengnya tambah ganteng. Dalam. Jadi bener awakmu pengen manggini pondok pesantren. Iya. Emang anak kepeduan apa sih indahnya awak? Ya sembari hitung-hitung bari istirahat kulane kakang. Lamun iku sing ditujuk lawan awakmu kakang ora keberatan. Mumpung masih ada waktu, Iya. ayo kita bareng-bareng manggini pondok pesantren bayi. Ayo mangga Ayo, kakang. ayo, ayo, ayo. bebarengan karo sampean.